kaki materi kang iki lah nek i titik dhuwur saiki tak kopi kok goblok amat INI diwaca INI diwaca BUDI diwaca Budi yang diwaca kabeh ini dibubuti bubuti wis pisan dibubuti apa ana dibubuti wis diwaca kabeh ya kan padang repot kan padang itu nanti sampai nangis ngapunten yang ngono lungguh sing kepengen paman angkat butoman kau kadin falan ulana angger sak sampunipun panjenengan langkah prayogi kados pundi pawartanipun wonten ing Kadipaten Blambangan manah hasilnya tanding mana angger kesaming para kaulan ingkang wonten ing bumi Blambangan tansah